Panggilannya kamu? Jihan. Jihan. Mau sholawatan? Ya. Yang kamu suka sholawatannya siapa? Mumpuni. Hah? Ustazah Mumpuni. Ustazah Mumpuni. Gimana sholawatannya? Madaihuna. Apa? Namanya Madaihuna. Ayo coba, ayo coba. Ayo. Oh berdiri. Ya udah, ayo. Nah. Maulaya sholli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba wanilam daga Muhammad wa Aba Bakri Siddiq khairal siddiqi siddiqi sayyidil khulafa narju min fadlil maula an'im lana bi syifa maulaya sholli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Ya cukup. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, pantas. Kamu pantas jadi ustazah kamu, pantas. Nanti bisa jadi ustazah kamu. Itu sholawatan langitan sayang. Biasa dipakai ustazah Mumpuni ya. Itu sholawatan langitan. Kamu nanti kalau tahu aslinya yang dari langitan, keren, lebih bagus. Top ya, belajar terus ya. Kalau kamu jadi kayak ustazah Mumpuni bisa nggak ceramah? Ya, Hah? belum bisa. Belum bisa. Nanti pengen jadi kayak gitu. Pengen. Bener. Ya belajar ngaji yang bener. Mondok ngaji yang temenan ya. Ya. Kamu saudaranya berapa? Apa? Saudaranya berapa? Aslinya 3. Adiknya 3? Aslinya 3. Aslinya 3. Terus palsunya? Yang tengah itu disimpan. Maksudnya yang tengah disimpan gimana? Yang tengah udah meninggal. Oh disimpan, udah meninggal. Ya Allah. Pinter jawabnya, pinter. Yang tengah disimpan. Terus Jihan nomor berapa? 3. Jihan nomor 3. Sekarang 2. Ya sekarang nomor 2. Yang nomor pertama cewek juga. Namanya siapa? Fitri. Fitri. Udah kuliah apa masih sekolah Fitrinya? Masih sekolah. Kelas berapa? Atau SMK. Oh, Mbak Fitrinya kelas 1 SMK. Jihannya kelas 4 SD. SD. Yang disimpan itu kelas berapa? Nggak tahu dah. Oh, Jihan nggak pernah ngelihat ya, nggak pernah ketemu ya? Belum. Oh, belum. Berarti Pernah. Jihan belum lahir waktu itu. Belum. Oh, lah kok tahu kalau disimpan? Diceritain. Yang nyeritain siapa? Ibu. Gimana kalau nyeritain ibunya? Lali aku. Ya udah, Jihan jam 12:30 lewat ini. Ya udah kamu tak kasih sarung ya. Dikasihkan siapa sarungnya? Bapak lah. Kena duwe saudara lanang kok, Pak. Bapak lah, rak duwe saudara lanang kok, Pak. Ya kasihkan bapak. Ini bapaknya ikut ke sini enggak? Enggak. Loh. Lah, Mama. Jihan ke sini sama siapa? Kakak. Sama kakak? Enggak. Sama Mbak Fitri itu ke sininya. Ya. Ibu Bu di rumah. sama bapak. Makanya kamu disuruh berangkat. Kamu itu disuruh berangkat sama Dari kakakmu. ini kon jaluk sarung karo duit. Iya, iya, iya. Dari ini kono maju kok jaluk sarung karo duit. Sing ngomong ngono sinten? Ibu. Walah. Ono nang budal kono kok nang maju njaluk sarung karo duit ngono. Tapi ibumu nggak berangkat ke sini? Enggak. Sama bapakmu? Di rumah? Ya kuwi. Pinter ibumu ku politik ibumu. Kamu tahu ibumu sekarang di rumah ngapain? Ngomong. Hah? Ngomong. Ngomong siapa? Anake wong. Lho. Ngomong bapakmu kuwi. Ora. Kok iso ngomong anake wong, anake siapa yang dimong nak? Malam Ibune
Piroh jenenge. Ibune sampean jenenge Vira. Dudu Sri ibune. Hah? Ibuku jenenge Sri. Ibuke sampean jenenge Sri. Lho, wis bali ya Sri? Hah? Ibuke sampean jenenge Sri, nggih. Terus Neng omah. nggih ning omah karo sapa? Bapakku. Karo bapake. Ngopo sakniki kok ora budal ngaji ning omah karo bapake? Terus jarene Pak neng omah wae. Lho kuwi mulane sampean dikon budal ngaji karo mbake. Ya wis tak kai sarung. Sarungnya cap apa? Mangga. Kok tahu kalau sarung cap mangga? Tahu dari mana? TikTok. Walah, delokane TikTok kae. Ngerti ya nek apa bagi-bagi sarung? Ngerti ra? Berarti sarung tok ya. Heeh. Sarung tok ya. Gak apa-apa. Ya wis, gak usah duit. Gak apa-apa. Paring no bapaknya ya. Ya. Ayo kata-kata sih, sarung mangga kaya nek TikTok kuwi, ayo. Hah? Kayak neng TikTok. Heeh to kaya nek TikTok kuwi. Sarung mangga. Manggane timplok sarungnya tinggo. Ya, Betul sih. Hah? Betul. Betul, betul. Leh ngomong orang dayani iki, sarung mangga, manggane timplok sarungnya tinggo. Ya betul. Ya betul. Sopo sing ngemplok manggane? Bapakku lah, sing nganggo kan bapakku. Bapakku ra. Ya wis engko kon nganggo sarunge. Kak, entuk sarung gak? Endi kakake sampean endi? Sampean ambek kakake cantik endi? Lebih cantik mana? Cantik kakakku, kok nek cantik kakak aku, kok seneni aku. Endi to wonge endi kakakmu endi? Endi? Oh sing pakai kacamata iku. Cantik sampean. Masa? Asli cantik jihan. Asli. Wah, cantik jihan jauh. Cantik kamu. Kakakmu cuma begitu kok. Tuh cantik kamu. Ayo bilangi lagi Kak, entuk sarung Kak. Kak, entuk sarung juga Pak. Hah? Kemulan. Iya kok kekemulan bapakmu karo ibumu kuwi. Opo iki bocah kok tak paringi iki. Matur nuwun. Ki apa duite? Kin nabung. Ki nabung. Kin nanggap Anwar Zahid. Saman pengen ngundang Anwar Zahid. Pengen kok foto-foto. Oh, pengen ngundang Anwar Zahid nggo foto-foto. Heeh. Terus nek wis iso foto ambek Anwar Zahid, Langsung aku pingsan. nyapa kok pingsan? Lah ketemu cepak Epol. Ketemu Biasanya barusan ning TikTok kok. ketemu cepake pol biasane weruhe nang TikTok. Berarti sampean seneng karo Anwar Zahid? Seneng ra. Seneng nonton ning TikTok ning anu. Terus saiki iso cepake kaya ngene iki perasaane sampean piye? Seneng ra untuk sarung karo duit. Berarti senenge untuk sarung karo duit ora seneng ketemu wonge. Ya seneng karo ketemu wong. Lah terus kok kepengin ngundang pas acara opo kok? Acara tahun baru nek iso. Tahun baru kapan kuwi Jihan? Biyen sok ben. Somben sing tahun baru sing sok apaan? Somben iki 30 wah. oh 2030. Sampeyan arep ngundang aku 2030 tahun baru. Tenan. Nek iso Deal. ra ngerti. Kok ora ngerti? Ya saiki didilno kan Lah rapo. aku jajan terus kok. Hah? Jajan terus kok. Ya aja tinggo jajan nabung. Lah nabung ki sekolah sore. Jajane aja akeh-akeh. Aku jajane nek sekolah iso 10.000 ra entek tak tabung malah ketahuan dicolong. Sopo sing nyolong? Ibuku lah. Sama nabungnya neng ndi kok dicolong ibuke? Tak sai terus ngene. Heeh. Dek, di duite. Terus Pak nabung. Angko ke tuku pakanan sik. tuku panganan sik. Heeh. Ibuke sampean ngono kuwi. Heeh. Duit pira kuwi sing dicolong kuwi? 10.000. Astagfirullah, ibune iki jan ngono tenan.
politik tok ibune. Saiki anake kon budal ngaji dhek omah karo bapake. Anake lek ndek dhuwit arep ditabung dijaluk. Iki engko pas dijaluk karo ibune pisan. Iki tak umpetke we. Diumpetke nanti ayo. Neng tas rahasia. Ayo ngono ning tas rahasia, tapi krungu kakakmu engko dikandhake. Iki nggo. Aku tak bedi we. Hah? 1000-1000-an we. Iki ya, iki nggo uang tutup mulut. Kakakmu paringi iki, ojo leh ngomong-ngomong lek sampean di duit. Engko piye leh ngomong? Piye leh ngomong sampean kok? Hah? Leh ngomong ning kakake piye kok? Kada duwe teko Kiai Anwar ya 30. Tutup mulutmu ya. Nah, tak tambahi maneh. Uang tutup mulute 50.000. Iki ditambahi meneh iki 50.000. Akeh meneh duwite. Hah? Duwite akeh kok. Oke. Hah? Aja akeh-akeh. Nggo Sampun. jare nggo nabung. Nabung duwe celengan akeh. Piro celengane sampean? Loro. Wis entuk piro? Tak ngerti ra, kan ditabung, ora iso ngitung ra. Ya dihitung ra. Lah nek ngitung piye? Sida ra ngundang aku Tak ngerti. tahun 2030. Wis tuwek ra. Maksudnya sing wis tuwek sapa? Abe anja. Terus nek aku wis tuwek terus sampean wis gak arep ambek aku. Bener. Berarti kamu cinta sama aku karena aku masih muda. Iya. Lek wis tuwek wis ora arep. Tak ngerti. Kejam kamu berarti. Ya Allah. Bocah kok iso kaya ngene. Ya udah sayang, kurang ndak? Cukup. Cukup. Kelebihan makan. Iki istri solihah lho iki. Diparingi kelebihan no. Ayo kelebihannya balik nih. Lebih berapa? 20. Nah, kan balik ke. Dah ya. Mosok balik meng 20 tok. Tak apa-apa. Kan ngai. Hah? Kan mau dikai. Hah? Mau ditabang cek akeh. Kan niki kanggo sesuk. Lah kan apa aja duwe ponpes. Iya duwe, makanya kamu nanti mondok ya. Mondok di tempatnya apa ya? Aduh. Ya ben gak mulih-mulih. Ora oleh aku. Sing ora ngolehi sapa? Ibu. Ibumu maneh. Ibumu ki jang penghalang tenan ibumu ki. Asline Pak Mondone Lirboyo ora oleh. Lah iya makanya mungkin jangan penghalang terus ikon ngopo karo ibumu. Jarene mondokne Darul Muqarrabin wae. Mondok nanti kuwi Kendal. Heeh. Mulah mulih engko le mondok cidek-cidek, mondok sing ngatur. Nek rak ning kampir kene. Ono mondok ning Lirboyo, ning Ploso. Nek duwite kurang jalane pengasih we. Tak tambahi wis. Wes. Mak. Wes. Iku paringno cah loro iki. Jedang. Paringi siji jedang. Wes. Wes. Pinter ya. Pinter. Salam nang ibumu ya.